taro. Ini sudah apa? Alam taro. Wong ben mikir. Dadi wa khuliqal insanu dhaifa. Kuwi iso iman nek sakwise napa? Sakwise napa? Mikir. Ada kata tengkoran alam taro, alam napa? Makanya kalau suwon iman, kok sampean iman, ya kabeh ning dunya kersane Allah. Tapi Allah ngutus gedeng maksiat, ya kita gedeng maksiat. Piye Allah ngutus gedeng maksiat. Tapi kowe kudu yakin nek maksiat ya kersane Allah. Lah terus logikane piye? Lah kowe kadang takok logika itu. Kowe ku sapa akeh takok. Ngerwaya mangan tak wis. Iku tugale kula tetangga iki kisah nyata kanca kula SD. Angger kok nyapu wong tuane ra gelem. Mak kok nyapu barang kok ya rusuh meneh. Iku tugale ngene. Lah nek kowe nuruti protes ngono. Lah kowe ada mangan kok ya dadi tahe. Ra usah mangan ben ra usah ngising. Apa gunane mangan akhire dadi tahe. Kowe ora takok ngono. Paham? Nak kepentingan dhewe ora kecangkeman bareng hukum tauhid ada kecangkeman. Oh, banyak jatahan rokok. Mulane jare Kanjeng Nabi dawuh Nabi innama ahlakal ladzina min qablikum mergo kasratu masailin. Di antara penyebab mlebu neraka kakean apa? Takok. Mulane bener sampean ngaji rasa takok. Takok mangan rokok. Kok kadang takok itu wis bulet. Agama ini mau diprotes. Tapi nak takoke mergo ora roh ya ora apa-apa. Tapi bangkune wis do ketunan go jalalen ra roh. Alor ngidul go jalalen. Tapi kalau kandhani nggih takok itu seringnya itu menohok. Masyhur kan ada ulama Mu'tazilah debat sama ulama ahli sunnah. Ini terus tak dudono ceritane. Ini ada di kitab Ummul Barohin juga ada di kitab Jami' Ushulil Auliya yang dipakai ngaji Habib Lutfi. Habib Lutfi kalau ngaji itu kan master kitabnya kan Jami' Ushulil Auliya. Saya punya kitab itu dan sering saya pelajari. Itu kitab Qadiriyah Naqsabandiyah Khalidiyah. Itu masternya itu namanya kitab apa? Jami' Ushulil Auliya. Itu ada perdebatan begini, kata ulama Mu'tazilah. Jika maksiat itu kehendaknya Allah, maka berarti Allah itu zalim karena menyiksa sesuatu yang kehendaknya sendiri. Terjadi ulama ahli sunnah gak jawab. Nak maksiat itu ora kersane Allah dan kemudian terjadi banyak di alam raya ini. Idzan yaqa'u fi mulkihi ma la yuridu. Berarti di alam raya ini banyak terjadi hal yang di luar kendali Allah. Nah, Allah jadi rojo ora sempurna karena terjadi di alam raya sesuatu yang di luar kendalinya. Lagi pula maksiat lebih banyak ketimbang taat. Berarti setan skornya lebih baik karena menang terus. Terus jare Mu'tazilah, pokoknya ngono, jare ahli sunnah ya pokoknya ngono, pokok-pokokan. Nah, terus ahli sunnah tanya gini. Kalau kenyataan maksiat itu banyak di dunia, kemudian apakah Allah tersiksa karena melihat maksiat itu? Jadi Mu'tazilah ya tidak tersiksa, karena Allah tuh mampu menyiksa mereka. Terus lalu Allah melihat maksiat banyak itu terpaksa apa enggak? Kemudian terpaksa Allah kok terpaksa, kemudian orang bingung akhirnya Mu'tazilah. Nah seperti itu tidak usah ditanyakan, kata Imam Ghazali ning bab Kitabul Qada wal Qadar. Kamu pokoknya sementing gedeng zina, gedeng maling, gedeng coba. Ya wis tetep gedeng banyak maksiat kon gedhengi pangeran. Tapi kira usah komentar. Nah iku ora kersane pangeran. Nak kowe ora paham, yo nganggo analogi kados kula contohno. Kowe nak gawe sumur iku saiki gawe peceren, gawe jawab wae. Kowe nak gawe sumur iku gawe buangan peceren. Gawe sing gawe sapa? Kowe. Terus kowe darani mandani anak emcung peceran berhubung sing gawe aku ya kowe turu ning kono ora apa-apa. Kowe sarap ta ora mrene. Enggak jawab ya ben sitok-sitok ben tau ketempat. Harap kan tetep kowe ngomong ojone parek-parek peceran najis. Apa terus pepe peceran gaweanmu terus gak apa-apa cung ning peceran iku ya gaweane bapak. Lah ya paling gak kowe paham secara analogi ngono. Maksiat ya kersane Allah, tapi Allah berhak ngatur donya aja parek-parek. Maksiat. Paham? Paham terus. Ya mulane iman khairihi wa syarrihi minallah. Wong kudu ngaji ben ngerti. Ojo koyo Zamakhsyari tobat ngenteni wong ayu. Tapi untung dekne. Gelem kan kita tobat nang wong. Wah, ayo anak kiai bisa. Tapi bapaknya kok nyenjarat. Paling Zamakhsyari ra iso baleni. Dirabekno anake gelem ae Zamakhsyari. Tapi yo akhirnya wong alim kondang gledek kalah mbek wong ayu. Padahal sapa sing ora roh kitab sinten? Ya Mas, ning dunia tafsir itu keren kitab napa? Kasyaf napa? Kasyaf. Maknane kasifun sing buka, kasyaf banget buka itu. Jadi dene promosane kitab Kasyaf. Kitab sing banget iso membuka semua takbir ning Quran. Keren kan?
Sambil wong percaya be kitab nopo. Kas. Kok kalah be wong ayu. Kon baleni ra iso. Jadi ahli sunnah kepeksa. Iku dekne tahu di pikiran dipasutno terus ning jeding tiba terus pincang. Lane Jamal Sari ku pincang gara-gara dipasutno wali. Dekne tahu kepikiran nak Jibril ku afdalu min Muhammad. Mergo Allah nyifati Jibril innahu laqaul rasulin karim di quwwatin indadil arsy mati. Ini cek mutoin tamat. Di mana-mana orang tuh takut Jibril. Berhubung sifati Jibril lebih keren terus dia di pikiran lebih afdal dibanding Kanjeng. Terus dieling nabi ulama, gue nak ngaji cuma ngono cara. Nih wong keren yang ngono, gue terima. Bocah kok ngono, menang deh. Pasut mah. Pas tiba dia pincang terus. Jangan dekat ada ulama dia kau dengar no. Mau aja nadone dia pincang. Wong kok ngono. Jadi orang. Tapi ulama gue cuma melok bodoh ulama itu. Ben ngono. Inna fi dzalika alam tarono orang ngerti sira anal fulka ing sak temne prau ai sufuna tekse prau iku tajri kula mako fulki fil bahri kini matillah lan nikmate liuria sebab merono sapa wa taala kum ing sira kabeh ya mukhatabin wong sing dikhatib kabeh beda jika lan kono-kono kabeh men ayati sing berupa ayat Allah saiki ana prau kapal gedhi-gedhi kok iso terapung ning gone segara kabeh iku bukti kekuasaane soal manusa mikir iso terapung mergo ngene ya manusa iso ngono ya kersane Allah. Materi yang dipakai juga kabeh ciptaane Allah. Jadi soal manusa duwe teori harus pelampung, kalau pelampung enggak bisa ini karena air lebih berat ketimbang ini. Iku ilmu kabeh ya kersane Allah. Materi yang ada di pelampung juga ciptaane Allah. Manusa ora mau kecangkeman ngomong ngono ae. Ada rahiman terus karepmu piye? Trimo ngomong, nasi ini gunanya gini, nak mangan nasi waras. Nak kakean mari zat gula karena nasi ngandung zat gula terus ngrasa pinter. Ya sing gawe zat gula iku sapa sing marai iku ya sapa kabeh kersane. Inna fi dzalika satamna iku tetep ing dalem kono kabeh ayat yektine dadi pira-pira ayat ibarat nek dadi pira-pira napa ibrah dadi telodo likuli sabari. Dadi wong sing saben-saben sing banget sabari. Nyabari an ma'asillah ngeduwi sangka maksiat Allah. Sabar ngeduwi maksiat Allah. Syukurin tur akeh syukure dinikmati maring nikmate Allah Ta'ala. Wa idza khasyahum lanalikane ngrungkepi ku mengepung ing wong akeh ala tegese ngrungkepi al kufara ing kufar apa maujun gelombang sing gelombang mau kadulali koyo gunung-gunung sing gedhe misale kal jibale koyo dene gunung alatikang tuzilu kang iso ngiyup-ngiyupi apa jibal man ing wong tahta kang ana ing sare jibal utawa tuzilu kang iso ngiyup-ngiyupi apa mintah dia sami tuzilu kang den gawe yup-yupan apa mintah dia utawi tuzilu kang iso ngiyup-ngiyupi jibal man ing wong tahta kang sak ngisore napa jibal ge sami. Da'au mongko padha donga, padha memohon sapa ngake Allah ing Allah mukhlisina kale murnakno kabeh lagu maring Allah adina ing agama. Ayat doa tegese murnakno ing donga bi ayun jiyah utawa yunat jiyah ge sami. Tengene Quran kadang falamma najahum kadang falamaan jahum berarti anja yunji nak najah yunat ji. Wae Quran sering kadang qulillahu yunatjikum minha kadang yunjikum moya sami niku tak diae sami kadang najah kadang napa yunji bi ayun jahum gambare arep nyelapno sapa taala gum ing wong akeh layat guna tegese ora ndonga sapa wong akeh mau sertane Allah wiro ing saliyane Allah ketika mereka dalam keterpaksaan nyatane dongane muni ya Allah ora mungkin dalam keterpaksaan ning tengah laut muni ya hubal ya lata ngerti nek iku trimo watu tapi falama najah mongko semangsane nyelametno sapa wa taala gum ing wong akeh ilal bari maring daratan Famin humong kau setengah saking wake muktasidun utai wong sing nyakang mutawasitun tegese tengah-tengahan benal kufri wal iman. Corong Jawa nyakang tengah-tengah. Darani kafir ora kafir, darani iman. Ora iman. Corong mriki no. Gak koyo godhog telo ora mateng lho. No? Moga wis pokoke kafir ya ora iman ya ora. Pinter ya ora goblok ya ora. Wong ngel-ngel wong. Nak tuwa kok koyo wong pinter. Tapi bareng kon jawab pertanyaane dhewe ora iso. Jare pinter kok ora iso jawab pertanyaane dhewe. Tapi bareng iso mojokno narasumber ngrasa pinter. Oh narasumbere tak takoki iso jawab. Lah kowe dhewe ya ora iso kok ngaku pinter. Ya oke tak warai nak dadi narasumber. Kalau wong takok iso mojokno narasumber bangga to ora? Bangga. Apok narasumber tak takoki iso jawab. Narasumber darani goblok. Lah kowe ya goblok pisan iso jawab pertanyaan. Paham? Padha gobloke to kan. Iku wong mogol. Pinter ya ora, goblok ya ora. Muktasidun iku wong sing tengah-tengah. Mutawasidun sing tengah-tengah benal kufri antarane
kufur wal iman lan antarané napa iman. Wa minhum lan wis setengah sange akeh bagian te ana sing ijek tetep ala kufri ngatasé kekafiran iman. Wa majhadulan ora mungkiri bi ayat ing ayat-ayat kita. Wa minhum lan wis setengah sing ayat alin jauh te selamat menal mauji sanging gelombang sapa ila kulo khotarin kecuali saben-saben wong sing tukang cidra, khotarin nek akeh cidrane. Apa bodoni lho, bodoni sing sering dadi watak niku jenenge khotar. Kafir entur akeh kafire, ngafirine lini amillahi maring pira-pira nikmate Allah Ta'ala. Ya ayuhan nasu eling-eling manusa ahli Makkah tegese ahli Makkah zaman niku. Zaman niku Quran turun angger khitab ya ayuhan nas maknane penduduk napa Mekah. Lah saniki nggih sinten mawon. Ya ayuhan nasu eling-eling manusa niki ahli Makkah tegese maknane penduduk Mekah. Di konteks dulu yang kenal khitab Quran tentu penduduk napa Mekah karena ya saat itu adanya penduduk Mekah. Tapi hakikate Quran nggih kabeh wong sak donya nggih nek khitabe napa Quran. Lane kadang niku ngaji tafsir iku ya ora usah. Kulo jeling didhawuhi Mbah Mun. Dawe ngendikane Mbah Mun ngaten, hak kena ngaji tafsir rak ben alim aja sering ngaji tafsir. Kok tafsir itu kadang membatasi. Dan iku dawuh Mbah Zubair. Kados ya ayuhan nasu kan eling-eling manusa. Imam Suyuti kuwatir manusa sapa? Tentu zaman dulu penduduk Mekah. Terus Imam Suyuti nafsiri ahlan apa? Mekah. Tapi bukan berarti khitab ini untuk penduduk Mekah, siapa saja kena khitab Quran. Jadi mulane tafsir kadang yang membatasi, tapi membatasi dengan makna konteks saat itu. Tapi hakikatnya makna seperti itu harus kita buang karena hakikat khitabnya Quran ke semua manusia ila yaumil qiyamah. Jadi kudu ngerti. Misalnya kalau Kanjeng Nabi dikhitabi ya napa kumil laila illa qalila. Kum ngadeka sira Kanjeng Nabi. Tapi saiki Kanjeng Nabi wis wafat, angger kebaikan sing dikhitabno Nabi ya dikhitabno ning umate ila yaumil qiyamah. Lah kenapa yang dikhitabi Nabi itu pancen sing kekasih Allah sing entuk wahyu Nabi. Mosok Allah ngendikane jong ruhin tak kandhani ya ora kenal gampang karo orang Nabi ini kok. Mulane ana kok edah iki. Sama tak wari ilmu tafsir iki. Khitabun lin Nabi berarti khitabun li mati. Saiki perintah tahajud kan wa minal laili fatahajjat bihi. Wa minal laili fatahajjat inafilatal lak asab ayat besok. Saiki sing dikongkon tahajud sapa? Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi sing tok wahyu, tentu Allah dawuhe ya ning ngarepe wong sing tok. Tapi perintah tahajud, perintah witir ya ila yaumil kiamah dan pada semua umatnya. Paham ya? Lah soal kowe ora iso protes, tapi sing didhawuhi Kanjeng Nabi Gus Raku. Ya sing dadi nabi Kanjeng Nabi mesti didhawuhi Kanjeng Nabi. Lah aku sing didhawuhi ra kowe sing dadi nabi. Bocah ora karo-karuan. Paham ya? Paham tenan to ora? Yo dadi ngono iku kudu dipikir. Yo dadi sing didhawuhi Nabi mergo sing kekasih ya sing dadi kekasih pangeran Kanjeng Nabi. Anak pangeran yo. Maksudnya ora kowe. Ya kenal kowe tapi kan yo ora perlu dawuhi kowe wong ora nabi. Jadi malane ana kok idar apa khitabun nabi berarti khitabun li ummati. Mane teng fikih-fikih kesunatan tahajud li qauli ta'ala wa minal laili fatahajjat. Kesunatan witir atau qiyamul lail ya qumil laila illa qalila. Padahal kabeh iku sing dihitopi Kanjeng Nabi jelas ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Tapi perintah ning Nabi berarti perintah teng umat. Paham niku mun kaidah. Ya kecuali ada khususia. Tapi selama ndak ya sama. Kados niki ya Yohanes di ahli Makkah. Zaman itu karena yang ada penduduk Mekah. Tapi ki aja terus keyakinan ini sing didhawuhi Mekah tok, ora Mekah ora yo goblok. Neraka Quran niku napa wa arsalnaka illa kafatal linnas. Allah ngutus kowe iku kafatal linnas ke seluruh apa? Manusia. Kita kuwadiya sira kabeh robbakum ing pangeran sira kabeh. Waksolan wadiya sira kabeh yauman. Ing dina. Layat si kang ora iso nyukupi, manane ora iso belo, yuhni dikise ora iso belo, ora iso nyemugina sapa walidin wong tuwa anwaradi saking anake walid. Fi ing dalam yaum sean babar pisan. Wala mauludun lan ora iso nyukupi sapa anak, wae anak iku jazin misale nyukupi anwalidi saking wong tuane wal maulud fi ing dalam yaum sean babar pisan. Manane wong kon mikir di hari mahsyar di mana wong tua ora iso nyafati anak ora iso nyafati wong tua.
Ya kula waca iki sing sering dadi faham-faham tertentu sing jare ora ana syafaat niku kula waca sarai. Jadi gini ya. Anak dan orang tua itu kalau diputus hubungan oleh kekafiran, maka masuk ayat ini. Kula baleni malih. Paman kudu percaya kula. Karena ini khas madzhab Ahlussunnah wal Jamaah. Kula baleni malih. Anak yang terputus dengan kekafiran, maka terputus hubungan syafaat mensyafaati. Tapi jika tidak terputus kekafiran, maka anak iso nyafaati bapak, bapak iso nyafaati anak. Yang penting diikat oleh iman. Asal diikat oleh apa? Iman. Karena ayat ini itu tentang anak yang terputus oleh kekafiran. Paham ya? Tapi kalau ayat anak yang tidak terputus kekafiran, maka masuk ayat walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim min syai'. Orang iman dan kemudian oleh anak turunnya diteruskan imannya, maka anak turunnya yang surganya biasanya kelas D, kelas C nanti diikutkan surganya bapak yang kelas A, asal dibantu oleh apa? Iman. Ya ngono ya. Asal dibantu oleh apa? Iman. Tapi sekali dak iman ini terputus. Ya sekali dak iman itu terputus. Misalnya gini, bapaknya alim alama, anaknya sama cowok Wahab, anaknya mundur mundurnya takrib. Terakhir anaknya ora iso apa-apa. Era generasi ketujuh nyon sewu misalnya kafir. Anak sing iso maca takrib tok iku sampeyan swargane tetep kelas sifatul Wahab. Mergo napa? Bapaknya iman, asal iman oke. Itu surganya diikutkan bapaknya atau mbah-mbahnya. Tapi kalau ndak iman, itu langsung terputus. Paham ya? Mergo dawe pangeran Nabi Nuh kan ndonga, ya Allah selamatkan keluarga saya. Terus Allah bilang iya, ya tak ceritani ya. Ya Allah selamatkan keluarga saya. Allah jawab apa? Iya. Singkat cerita, pas ada badai, ada banjir, Kan'an itu tenggelam. Nabi Nuh takok, innabni min ahli wa inna wa'dakal haqqu wa anta ahkamul hakimin. Ini gimana Gusti? Kata engkau anak saya, keluarga saya harus selamat. Ini anak saya. Anak kan keluarga inti kok tidak selamat, padahal engkau janjinya pasti benar. Jawabnya pengeran bi, qala ya nuhu innahu laisa min ahli, innahu amalun ghairu sholih. Sebagian riwayat innahu amila ghairu sholih. Tapi kita ikut qiraah apa? Innahu amalun ghairu sholih. No, anak amjo kafir itu minangka anak. Berarti kekafiran itu memutus apa keluarga. Tapi kalau tidak sampai kafir, misalnya bapakmu bedik rapati sholat, terus saiki kowe dadi santri hafal Quran. Bapakmu sing ora sholat iku iso mbok syafaati. Mergo dekne ijek mukmin. Paham ini penting. Dan itu jadi khas madzhabnya Ahlussunnah wal Jamaah. Mergo idza matabnu adam ing qata'a amaluhu ila min salasin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafau bi awaladin soleh. Ini hadis ini kan jelas menerangkan bahwa anak itu bisa mensyafaati bapak. Tapi ayat ini dohire tidak. Makanya kata syarahnya, kata komentatornya, yang terputus sama sekali itu kalau ada dosa kufur. Kalau nggak ada dosa kufur, maka hubungan anak dan bapak tetap dan saling mensyafaat. Ini kula waca. Fa huwa tahdhirun naha minal kufri alladzi bihi tanqati'ul ansabu. Ini ayat memperingatkan kita hubungan orang tua dan anak jangan sampai terputus oleh kekafiran. Tapi kalau terputus dengan maksiat, pokoknya tidak sampai kafir, itu masih ada hubungan syafaat syafaat. Bukti ini Quran ngajari kita Rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Kalau doa itu enggak ada gunanya, Allah enggak mungkin menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Nanti Allah ngutus anak kon ndongakno wong tuwa, berarti ana gunane. Karena Allah mustahil menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Kami itu mulane nak ngaji sing khatam. Saya enggak ada syafaat. Qala ta'ala la yatsi walidun kan walid. Mulai apal Quran ayat iku tok geger kowe uduk. Ngapal lu ayat pirang-pirang. Ayat yang sama ada juga walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin mesti alhaqna bihim dzurriyyata. Jadi ayat itu kata. Jadi ini delok-delok konteksnya. Jadi ayat ini itu mirip yang terjadi Nabi Nuh dan Kan'an, yaitu hubungannya diputus oleh kekafiran. Nah itu kalau gitu iya innahu laisa min ahlik innahu amalun
ghairu sholih. Nuh Kan'an itu sudah kafir, berarti hakikat dia sudah ada keluarga kamu karena terputus oleh kekafiran. Tapi kalau terputusnya tidak dengan kekafiran itu masih saling syafaat syafaat. Maka Allah ngutus kita ndongakno wong tuwa. Nak donga ora ana gunane, berarti kowe darani Allah menyuruh sesuatu yang enggak ada guna. Paham ya jelas ya. Jika diterangno ora paham. Gumun wong. Lah iya ngajine terjemah gawe fatwa. Kene sing maca tafsir sak foto-foto kaya wong awam sing ngono. Aku terjemah fatwa. Ayatnya jelas. Kurang apanya? Ya gue kurang wawasan. Kalau nulis dia ya Allah, oh PD ini cuma bola alih. Ini jelas maknanya. Ini jelas maknanya, jelas birunya barang ini.